mau layar yo pengudene Mas Yudi yo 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 koncone ngise gembira alera-plera kanguleng segoro alera numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata Hopse, piye? Adik jawil Mas. Mau jawil apa ora iki? Alah, Kak Tri mau jawil kene bau to lho. Lah terus ning ndi? Neng musuhe wi lho. Ning kono-kono kae iki ya. Lah aku kan cilik, kamu kan Kamu kenapa? Aku kenapa? langsing. Lasing. Aku Lasing. wedi lho karo ki. Kok nek ditekan sampean Ora ana jeblok aku ki. Nek jeblok. Meneng ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, yo, Jan. Lek tampa cara bojoku kene kono kae ngene kene wah. Sing ndi? Sing ndi? Rata dudohne kok iso. Lah aku yo kepo. Tenan aku nek kene ngejak bojoku nyudo beras. Kok iso. Nggih, foto riyin, foto riyin. Aku dine jeblok lho sampean bereng. Kok nek aku mendelep piye? Enggak apa-apa. Heeh. Lumayan berarti. Iya. Berarti demek. Barang harus ya. Nah, bener sih ini. Weh. Ho ho ho. Ayo goyang, goyang. Pas. Oi. Yo koncone ngise gembira. Dhisik gembira. Oi. Banyune segara. Banyune segara. Aliran numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata. Joget dong Mas, joget. Pariwisata. Wes nang banyu pinalar ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa longkra lesu Adik jawil Mas. tak jawil dhewe Tinggal lopo katon ngawe-awe. prayogane becik bali wae Kene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. lo. Sampai ambles aku ya. Makasih Mas ya. Mbak jenenge sapa, Mbak? Mbak Li? Lia panggilan? Li. Urung ndek bojo?
Sumpah. Tenan. Ayo. Dek, aku entuk ki lho, Dek, piye? Aku ki bojoku mumpung ikhlasan kok iso. Padahal ora saneng sapa berarti ku jadi. alah bojoku wis mau matur kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Tawakne, omahe pundi? Lek po. Menapa nek daerah kono? Anak Joko lah. Kira-kira ya rada iki kan wis gedhi. Lah sing kuru. Merubah keturunan kok iso. Piye? Piye? Ya wis sing cilik ae kaya aku ngene iki. Lho, ning cilik-cilik kaya aku iso ge cilik lho, Dik. Loro lho masamu piye to? Ya Dik ya edok kabeh ae. Dudo senengane. Lah alah. Mbah Man. Balaku kok Mbah Man ki ndi? Menawa. Mbah Man ki ning ndi to, Mang? Kok iso sing niki Mbak sinten? Niki Mbak sinten? Mbak Tata. Golek sing bojone wong. Halah. Mas Hendri. Mau ki menawa kok iso sing tinggale sinten menika? Mbak Noni. Luar biasa. Golekane om-om, umure kira-kira pinten? Kira-kira ndang mambu lemah ndang ndang untuk warisan kok iso. Nggih, padahal kula tak uluk salam ngono ya. Ngoten monggo. Lho sedherekipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing isih mriki dereng. Kancaku lho iki wong pilah kenceng. Alah Yungku nang kene lho lho Yung. Yung, numpak apa Yung kae? Numpak truk. Alah ora yo yak kabeh. Njur sangone Yung. Saudeki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan sisih kene yo ayu-ayu, sisih kene yo ayu-ayu. Yo dalem kowe wong piantun pilang kenceng, kowe piantun yo pilang kenceng. Podo. Saestu kok. Saestu podo carubane. Podo carubane. Aku ora nyono ora ngira lho Mbah wau. Lah nggih. Tibake petuk tanggane dhewe. Tanggane dhewe. Nggih. Menika panggih wonten dalemipun sinten Pak? Bapak Bianto. Bapak Bianto. Ugi temanten berdua Mas sinten menika? Menika panjenengan Mas Aris. Mas Aris kalian Mbak Krisna. Mbak Krisna kalian Mas Aris. Betul? Krisna Indrawati. Kupingku gak tahu tanggapan aja rodok Suloyo. Iya. Mas Aris, apa yang Anda sukai dari Mbak Risna sehingga panjenengan menjadikan Mbak Risna istri yang luar biasa? Baik, cantik, masa soleh, solehah, terus apa nih? Mbon, niku tok, tenan, ora sebongko ya, tenan lo ya. Pengen duwe anak piro Mas? Kalih, Mbak piro? Kalih. Tak tekok Mbak esek ya, Mbah. Pengen duwe putu piro Mbah? Lah ki wong ning ndi? Wis kesusu wae ora mau kan ibu dandani kok nggih. Ngono Pak. Nggih, Mas doa terbaik untuk panjenengan berdua nggih. Mudah-mudahan yang dalam mengarungi maligya rumah tangga selalu diberi kebahagiaan, menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Banyak anak, banyak rezeki Mas nggih, padha karo aku. Tenan kok sok. Aku yang gumun Mas aku tenan. Bojoku cilik, bojoku cilik, aku cilik, anakku sok gede-gede. Tenan. Loro Mas aku. Tenan. Loro ya. Ya oke, muga-muga ya. Lanang wedok, pengen lanang wedok. Lanang wedok. Aku wedok kabeh Mas. Ngono gak iso wedok. Anakku jupun. Bojoku pengen duwe anak lanang kok. Wonten Domas Manggala cacahipun wonten 8. Dipun jogetaken mboten? Nggih. Joget nggih. Joget. Sing kisik sing cilik-cilik sik sini. Nih. Alah. Anake sapa iki? Dok rene ben ketok. Ini. Udah maju nih. Jenenge sapa? Paijem. Lah. Ayo Paijem. Ya mau jenenge Paijem ndak kuwi? Enak bajutane ora? Gak enak. Celokane? Paijem. Rene jem. Iso. Kelas pira? Mbak Paijem kelas pira?
Kelas loro. Kelas loro. Pak enek kene? Gak. Mbok enek kene? Gak. Anjing berarti. Hah? Kok iso pengen njeluk sangu apa ora? Pengen. Pengen piro? 200. 200. Ya 200 beneran aku. Nyo susuan aku 800. 1800. Susuk endi? Loh, lepak mah. Mau joget ya tak tambahi. Piro? Pengen tambah piro? 100. 100 tenan? Saidik men to? 100 apa piro? 100. 100. Nggo tuku apa? Gue tuku jajan. Nggo tuku jajan. Entar ini. Pak jenenge sapa Pak? Gak tak doi. Gak tak didoi. Besok kendel iki. Aku didoi nyapa to? Pak jenenge sapa? Heh? Pak sapa? Gak tak doi. Gak didoi tenan? Nih, tisune goreng tisune. Sini, tisu mobil lah. Stop ini. Lah, beliin dramas. Alah, bisa. Joget ya, Mbak Paijem joget ya. Cita-cita pengen jadi apa Mbak Paijem? Apa? Gak jadi apa? Gak jadi apa-apa. Masa gak jadi apa-apa? Anu ya tukang jamu ya, bakul jamu ya. Anu teh. Sitae rene sitae geseran Mbak Paijem. Mbak Paijem wah ayo kok Jan. Ki namanya siapa jenenge? Markona. Ini jenenge apik-apik ya. Markona kelas pira nah? Kelas 4. Kelas 4. Cita-cita pengen dadi apa nah? Dadi bodom. Heh? Dadi bodoh. Dadi bodoh? Heeh. Apa? Tata sing apik, dadi guru, dokter, apa? Tak dadi bojoku. Bisa nek gede. Dadi bojom. Bojoku. Lah kono karo kene gak padha ya. Tenan ya. Sumpah yo. Tenan ya. Pak sapa jenenge Pak? Gak tak doi. Mboke sapa jenenge mboke? Gak tak doi. Ndang sedhik ya sapa? Selokane. M. Kang M. Anakmu nek gede jare arep dikar aku. Oleh ora? Aku siap kok. Joget ya Markonah ya. Lagunya apa? Sakit gigi. Sakit gigi. Apa sakit gigian? Pantesan bikin mentek kabeh yo sok. Heeh. Joget ya. Oke. Nah, tak tambahi, pon njeluk pira? Njeluk pira mau? 10. 10. Gak jere 100. Aku wis arep rogoh ki. Njeluk pira? Ngamuk. 100. Dek, duwe kepitar apa? Nah, ki susuk. Menamu ki njeluk pira 100 so. Susuk 4.900. Duwe pira? Gak duwe. Ya. Aku nek musuh saja itu tenan gak tega aku Mas Hendri tenan. Hah. Kingko nak takai sangu kudu bahas apa? Tumbas es krim. Es krim. Untuk muntek no arep es krim neh. Bahas apa? Jajane apa? Nambah. Oh, sing gede-gede rasa jeluk. Meri. Lho karek 30 aku. Kene kono adoh he. Ya, ditampa ki berdua lho ya ki. Tenanku dibagai lho ki. Mupek dhewe. Lah biar aku. Tamungi jem rene. Duwe sak apa ora we? Gak. Tak gawakno kecer. Alah, iki tak gawakno kecer ki engko. Ya to? Apa ora? Ya. Betul to? Iki iya kok. Bener to tak gawakne ya? Ya. Ya, iya to, masane. Nah. Sonting joget-joget ya. Ditumbagai. Mau gak apa khusus. Kene ya, kene lah. Nek kurang njiluk Pak dhewe. Lagune sakit gigi. Mangga. Yo. Joget tenan lho ya. Yo. Yo. Senyum dong, senyum. Markona senyum. Putus lagi jalinan
Markona jogetnya kompak kok. Kayak bang tapet. Lalu engkau berpaling muka, tak mau menatap lagi. Apa orang lagu ini? Kecewa hatiku. Diegalnya yo, diegalnya yo. Terluka karena cinta. Asoy. Hey. Oh. Oh. Asik. So. Kalau terbakar api, kalau tertusuk duri mungkin Pas. Nyalot yuk. Iya. aku tahan, tapi ini sakit lebih sakit. Kecewa karena cinta. Oh, bisa mas. Wes boneh, wes boneh. Wes. Yakin? Duitnya hilang pernah aku? Yakin gak tak gawakno? Gak tenan? Dia mau kan gawakno. Jangan gak. Alah. Gawa digawa pisan. Ayo salim karo mas manten karo mbak manten. Ayo salim. Salim. Yo salim. Ki kan ratu karo raja. Anu ki dengkule jalan ngene dengkule. Dengkule. Anu dengkule ngene. Ah, salim, salim. Ah, ngono. Dulu tambah ora? Sitoke Markona. Yo, turun. Ah, pinter e. Tepasmu kae, tepasmu. Nah, nggih. Tesik wonten sisa Dumas Manggolo, Pak Dumasi ini langsung nanti 44. Mulih. Yo. Oh mau hujan. Nek ngono engko bareng kabeh ngaten nggih enggak apa-apa enggak? Ya Mbak ya. Nesakne pengarak temantene saestulah. Wonten kode. Ya wis ya papat. Ini wis gak apa sabar. Mam tak mawon. Sini Mbak. Sini jenengan. Nama tok, sampean mundur sik. Namanya siapa? Centil. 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 Pelit. Ya, kelas berapa? Wes gak sekolah. Wes gak sekolah. Perabi? Heeh. Iya, karo siapa? Karo Kai. Kai itu pasar toh? Duwe. Antara Manggolnya kayak sebab pilih sing ndi? Sing iki lho. Sing iki. Iki. Yo, rene, yo manut. Batur wis. Iki gede dhewe lho iki rene. Deprono. Asitoke jenenge sapa? Siti. Kelas berapa Siti? Sekolah. Gak sekolah. Arep rabi? Siap. Manggolnya pilih yang mana? Sing juga. Ayo, pasang kamu ki. Jenenge siapa Mas? Pak Ijo. Karo? Dono. Sik sekolah? Gak sekolah. Sik sekolah? Prai. Coleng sik dikucai. Nek Iber. Gak sedodon. Gak sedodon. Lagunya apa nanti minta apa? Angel. Mbak E njeluk apa? Mbok anggap apa atiku. Kowe? Tawang Mangu stae? Nyetel kaset Mas. Oh iso. Lagunya apa sing menak juga apa bareng-bareng? Angel lah. Angel Mbak, yuk dioglek Mas Paijo karo Mbak Centil joget bareng yo. Oke. Jaluk sangu ya, aku sentek sumpah. Karena 30.000 sak nih aku. Ya. Alah, kok neng lah kayak gini. Yo. Rasa begitu apa? Ku coba untuk tetap berpopo bersama-sama di saat Sita. cinta. Wow. Terasa angin. Yo. Manggolnya ketul-ketul kok. Weh. Ngajak mudun gocai. Yo. Yuk. Instagram. Sadar menjepit dhewe lho. Sing Yo, api-api. langsung oleh hati. So, bareng-bareng enggak apa-apa yo.
Gusti nopo kula dipreng ra kuat ati iki Sabar yo medho janji sini oi mas wih so rasa begitu apa ku coba untuk tetap rapopo di saat cinta ini terasa angel ashoy so katakan dalam hati yo wes menurutmu aku kudu piye apakah aku harus mengikutimu ya aku mengkis dek barbaran yo Arseta Yogi wih so saya pengen mundur sih ayo sak sing stoke gon kenalan yo bareng iki langsung bareng kabeh joget yo ngene sih Mbak iki eneng sing nggawa jagung ta ra oh gampang iki karek ngecepi jagung nggih oke diperkenalkan dulu namanya siapa mas Bidon Bidon Mas Bidon luar biasa rambutnya itu loh wah saya sekolah saya kelas piro SMP cita-cita pengen jadi apa apa Mbah moga-moga jadi tukang nyulah belut ya tapi loh mas namanya siapa Argoan Gempur Pamungkas kayak jeneng obat suket ya Nano Gempur Mbak sini Mbak ini namanya siapa Mbak Menying itu cerewet ya jenenge wong kene api-api tenan kok aduh asli ta ora kuwi jenenge sapa ngandang bengi ganti jenenge sapa gak duwe jeneng joget apa ora lah nyorene merbature yo lagunya apa mas karek bature apa manut apa lagune apa Tawang Mangu Mbak lemah teles bae yo joget bareng kabeh ya kok karo kondur ya siap iya ki joget joget bareng-bareng ora iso kabeh ayo lah tenan to diaturi kok nan mah kuadah lho rasane aku sing kondur pengarak temate saking wong ulang kenceng lek tampa atos-atos ayo sini kita aja medhon kabeh ora apa-apa ya mboten napa-napa ya engko ben karek ngicipi jagung karo kacang ijo iki bareng-bareng ya Arseta ati iki lara durung bisa nampa kenyataan tanduran sing wis tak sirami wasik ya ta ini malah dadi awireng diobong karo kahanan ora ngatasi yo yen janji bareng-bareng Arseta luar biasa Nada wasik saiki kowe medhote angen-angen kuwatne ati yen kudu kelangan kowe melongi wonang tanpa nguas semburi tak tabrak kowe loro iki salahe sapa yen kowe wis ra tresno ngomong aja terus lunga awas nemoni apes lemah teles Gusti sing bakal balik bersama-sama Anda wow ayo konco-konco Dumas Manggolo kontur yuk gak apa-apa sampai jumpa lagi dengan Arseta dengan Denada luar biasa matur sembah dulu terima kasih
Ayo kondur ayo. Terima kasih. Paripurno sembah nuwun makaten. Dari gedhe sanggup pertamu pilih Purwo Madya Pateng Wasana sampun namung kasih kardi monggo wonten kalenggan menika sami-sami kita pungkasi kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Bapak kula pun Ibu Harsono Pujasmara tentunipun pilih angin kula nganti adicara awal ngantos akhir tentu wonten kathah lepatan nyuwun pangapunten sinarengan kaliwan inggih menika Elektron arsita tentunipun pilih anggenipun makarya wonten dalipun bawa piyanto wonten kalepatanipun nyuwun lumtur sih pangapunten ingkang saking agengipun. Pramila monggo wonten adicara menika kita bukasi kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho warinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi kita samangke rahayu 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 ingkang sami tinemu. Atur nuwun.
Arseta. Ya, mungkin ya ibunya ya yang ada di sebelah sini mau gabung di sini, Ibu. Ibu yang pakai kaos hitam, ayo sumangga, Bu. Nggih. Dari raut wajahnya itu sudah kelihatan kalau Ibu pasti bisa nyanyi. Ayo sumangga, Bu. Nggih, monggo mobilnya saking pilang kenceng tentunipun ngaten niki sumbangsis ana swaranipun. Iya. Buat yang ada di belakang sana, sumonggo kalau mau gabung di sini ya. Ini gimana, Bobo? Nggih, monggo setunggal malih ngaten. Setunggal malih? Iya. Mungkin ada yang mau request lagu. Nggih napa lagunipun? Wong kene manut-manut iya, Bobo ya. Nggih, manut di sini manut tok. Monggo kadheraken napa ngaten.
Gak usah nang mulai jare. Tak cinceng mulai lewat galeng-galeng. Sabtu